ngomong ora piye-piye kan. Sak teleponnya nyantai-nyantai tak telepon. Jadi kayak gitu kan. Oh, tiba-tiba sing nang kakak uga mbah siji sing jerene, ayo mbah terus sampean go andeng nandi-nandi. Oh, mbahku ninggal. Lho terus? Aku kan mau nang omah 3 tahun, Mas. Nang omah 3 tahun anak-anak terus iki balik rene neh, tapi isih tetep nang gone saying pun. Duh. Berarti sampean wis nyampe Indonesia 3 tahun. Duh, rumah samu Mas, makanya suaraku beda. Biar urung Diana kan apik. Saiki Diana apa? Suaranya beda meneh. Oh, berarti ngentup sampean ya? Ngentup, Pak? Mulai. Iya. Diomongi kok. Aku asli mikir iki genge sapa mak sing mak tuwek iku sing ngeterno mijet majikane nang PSBB iku apa nang sing sembayangan Buddha mulai wingi jone sampean. Heeh, kancaku sak PT kuwi biyen. Bocah nyen serodo error. Lah wong kene 8 tahun lho Mas, ora ngerti dalan. Aku ning nggonmu saiki ning ndi no? Nyasuwan, Mbak. Cerak karo nggonku jajal rene yo aku ngono kan. Aku mah mbokon rono aku daripada nyasar. Gusti Allah, aku. Iya. Parah. Jadi asli apa kesakno lho wingi karo majikane iku bawen tak bentak dibawa kok sampai ngomong karo aku lho bawanter Mbak. Aku mikir. Iya, Mas. Tapi dia ki maksudnya kan dene kan iso ngomong cuma kan ora wani jawab nek kalau maksudnya salah. Iya. Dadi niki dene grogi lah. Dia mau majikane ya anut. Daripada maafan lah ngono kan wis mending meneng ae aku wis sak karep-karepku muni piye. Wis mbak aku daripada golek majikan, maafan ku wis kae tenganane mulo kuwi terusan pengen nganu Mas, maksudnya ki bangun aku finish nganu ya tolong golekne ajen soalnya ajenku saiki kan wong kan ora tanggung jawab. Yo engko tak golekne aku ngomong ngono. Lah kok sampean langsung kepikiran aku ayo. Ngono kok ya ora reti, tapi ya pas aku gede. Iya. Reti aku. Rumah samu kok ya. Aku nang kok iki tak golekne ajen sapa Mbak. No wis meneng ae, aku sing penting beres ya wis aku ngomong ngono. Wis oleh majikan wis beres. Jadi mbuh dina Sabtu apa sesuk muga-muga cair wonge terus majikane sing anyar nang Saikung. Ketoke apik, Mbak. Nek aku delok sih. Amin. Lah iya Mas, aku nih kok golek nang Saikung ku pol pojok gunung. Aku lah rapopo ben ora ketemu karo wong iya kono ketemu bareng ketek-ketek wong tak golek ning nggo. Kekelen nah. Rumah samu kok. Soale Dek duwe bayangan aku kok kepingin kerja nang Hongkong sing enek latare terus nyapu latar enek srengenge resik. Ya muni ngono lho iya dongane orang teraniaya yo dikabulno lho piye. Teraniaya. Tapi lo Mas Icaiku makane kan ibaratnya engko nanjane dene kok oleh duit tenan, iku takon ngirim nang gone adine apa takon gek maksudnya kon gekno rekening ya sampean kandhane ngono Mbak. Rawet ta arepe dibuak kabeh nang Indonesia ojo Mbak, aku bilang pikiran awakmu dhewe ya ngomong ngono. Ora Mas, soalnya nganu dekne ki wonge nganu seneng dihapusi lanangan. Iya wong piro ae tenan sumpah aku ora ngapusi Mas. Lho iya wong fotoe nek macak modele suwangar kok begitu ndelok asline. Diomongi. Waduh. Remuk aduh. Lanang papat tuh piro sing ngapusi dekne. Sumpah aku dengan tangan awakmu nah oleh duit diteni sampai aku kirim ning Indo. Maksudnya dikirim nang Indo nang nggone anake ta sapa sih ra masalah. Nanti kirim nang nggone lanangan apa nang nggone sapa? Ora ikhlas aku. Soale apa awakmu lek kerja mengkono aku ngomong ngono Mas. Diternoe buka rekening. Kok sampean lah iya mending ngono Mas. Aku soalnya gak ono libur Mas. Enggak sampean ngomong aku sing ngeterno nek dhek gelem tapi nek aku ngongkon maksakan ya piye sih Mbak. Wong jenenge wong nek sampean sing ngongkon
Ora takon ngene lho Mas, ape nukono motor anake? Iya, tukono motor anakem, sing sisane tak kon ngembang ning kene. Iya, mangane kan nek gak ngono njaluk izin kongkon ngeterno. Nek aku dikongkon ngeterno ya tak budal, tapi nek aku wis ngomong wingi yoan, Mbak sampe model-model kok sampean niki wis moto profile kan sewangar. Wah iya, aku mikir lah yo iki panganan ke garangan remo. Ngomongi, biyen ki angger libur karo aku angger. Dene kok lanangane video call ono aku langsung dipateni aku mau nang kowe libur karo kancamu kae. Soalnya kan tak awakmu ngopo bedel-bedel kancaku mbok nganu mbok kereti duwite ya, aku kan ngomong ngono Mas langsung. Iku wis kecekel 20 juta. Guys, kapokmu kapan we? Lah kok neh wong Manado wong ndi? Tukokne motor dikirimi dhuwit ya karep-karepmu ngono kowe ya. Mbah wong 4 wong 5 lanangan wisan. Nek ngono awake dhewe sing ngapusi. Tenang. Dhewe sing ngapusi terus duwe disimpen terus bareng ngono, nyo tak gekno rekening nyo. Nyo ngono ae. Iya. Tenan Mas aku kadang ki ora apa mesakne maksudnya ki ndekne ki anake gede-gede ngono lho. Aku yang ngomong apa anake sampean digorening. Aku ngomong ngono kan. Ya iki kan majikan saikong kan ngomong ombo. Ben dadi siji aku ngomong ngono karo Lanang anake ya Mas. Lah iya, lanang loro kan ternak ayam jenenge kan. Mas, ge adikku Mas. Siji Mas. Bono ne. Ora iso nek enek majikane wis metu-metu. Mlebu. Maksudnya metu-metu piye lah? Iki nek enek majikan enak, nek ora enek majikan nek budarene yo. Lah iku, nek ternak iku are. Enggak ternak iku kan nang Indonesia anake Mbak Ewing. Oh, anake ning Indonesia Mas aku majikane butuh ngono lah. Iya, lah nek saiki kono omahe kan ombo-ombo ngono lho, Mbak. Aku tahu ngerti omahe gede-gede, ombo-ombo, mbok menawa. Soale enek nang kono lanang telu, suami istri enek ya. Enek lanang sing ndoko. Adikku pengen tenan kok. Ya saiki pengen nek enek majikan, nek gak enek majikan yo overstay paper piye terus ana yo. Apa ya dhewe tambah dhewe malah jerumusno wong gak bener. Iya sih. Iya. Kok tapi kok calon lanang akeh saiki nang kene. Ya kanan yene budal wong wingi arek nggonku langsung teko telu golek ya aku nelpon no. Mas aku wis teko Hongkong jarene. Endi sampeyan nek penggawean apa ora? Goblok apa ora? Soalnya aku kan nek ditelepon wis pokoknya nyampe Hongkong tak duduhi penggawean ngono ae. Temenan nek budal mlebu goblok ah. Sing siji nyampe dina Minggu tanggal piro wis 3 minggu iki Bang, meh saulan kan. Tanggal 22 kok bisa tanggal 22 dhek oleh majikan. Ora enek majikan wis. Sembarang kalir penggawean terus diparani nang mongkok kenal karo cewek ya kan. Cewek mari bakulan ya. Mari cewek bakulan. Terus dhek nginep nang Chungkin Mansion, Jim Chachoy ya kan. Mlebu kamar digrayangi jerene. Kaget deh. Terus diambungi ngene terus cerita nang aku jerene. Cerita nang aku. Wis saiki omong aku bener ah. Iya Mas wis ampun bener. Terus aku ngomong, "Kandhane nang kene iki ganas-ganas. Lah tok pok gas apa ora? Ora, yo goblok jane gasen aku ngomong ngono." Wis Mas aku mikir penggawean, aku mikir omongane sampean ben awet nang kene ora nglakoni sing ngono-ngono jerene. Lho, iku kan awakmu dicepaki, nek dicepaki ora apa-apa. Kait teko, Mbak. Kait teko. Gak adus 3 dino soalnya dia begas kok Jakarta. PP numpak katae. Yo alah. Mlebu Hongkong jebret wis. Terus pengenane pas penggaweane dhek wis mari, Mas aku gak enek penggawean, golekno penggawean. Yo, rene yo ngopi, mangan. Ya terus cerita iku mang. Sampeyan kok enek wong Indonesia iku? Sampeyan kok penak banget kok. Aku kerja nang kuil. Oh, kerja nang kuil? Heeh. Kuil ndi lho? Saya pun kene, ngisor omahku. Kok enak lho kerja nang kuil. Wong 4 saya itu. Wong 4 tapi rale libur kuwi lho, Mas. Ora apa-apa libur dhewe lah.
Aku asal model. Lha sampean kontrake piye lho? Sampean janjian karo majikane terus kene iso piye ngowak. Ngerti, kan aku golek visa biyen. Lah, kan keren toh. Ya njaluk oprek aku budek ndaku. Ora oleh wedi iki ana corona iki lho. Wedi nak keneng corona parah tenan. Ngomong aku kebal. Ojo corona, demit setane ora gelem nempel aku ngomong. Aku semene ngono, setan wis wedi karo aku, saking wedine lho. Wedine tak ombeni setan. Aduh. Setan wis tunduk karo aku mas sampean. Ora le libur kok. Tibake Cara parah. tibake kok iso anu aku. Iya ngomongin makane Sukma kita omongi, dene kan sungwan ngomongi tak kon rene panganan akeh ngono lho. Daripada tuku panganan. Bocah kae iki Ya gak apa-apa Mbak nek sampean koen. nek kakean panganan ya sampean ngomong tak parani numpak nenteng sing butuh panganan Nah, karo MTR. nangku. MTR pokoke Mas. Oh MTR. MTR no. Nek teng-teng Enggak terus MTR. neng-teng aku moro nang ngisore kuilmu kan iso to. Enak ngono sampean niku ya nganu apa kae sadurunge sik dongso iku ira apa hotel apa oke armada tuh apa ya Mas ya? Ya wis pokoke sebelah kantor polisi cai pun nih loh. oh perawatan iku. Lah terus ndi kuile sebelah ndi? Ramada Hotel. Nah, hotel Ramada kono kuwi. Pojokan. Iya. Hotelnya kan pojokan, kantor polisi ini sing pojokan dalan munggah, kanan jalan. Iku jam Iku teng-teng. sampe ning hotelan kono. Oh, nah hotel, check in. Jam elek sing ayu opo? Oh, elek yo males Mbak. Towek. Adem mas. Kok iso lho sing jek perawan gak enek tak towek ngono yo arasan-arasan Mbak. Dah, tak golekne perawan kene ana perawan Mas. Umur 20 tahun. Sing perawan kupinge ya. Lah ya umur 26 tahun dari ini. Semane. Diwalik dah ya. Oh alah sampe nang saing pun to alah saing pun kuno Ya mau. Bojoku kan sore nak sampean. bojoku winginane kan kerja nang dhuwur kuno. Dedi. Nang Masa? Third Street kantor polisi munggah mendhuwur. Yo, berarti pasaran kono ya? Iya, gak sampe. Daerah pasar. Heeh, menggok mendhuwur meneh kan akeh restoran-restoran kan. Ya, 2 tahun biyen bojoku nang kono aku budal mulih nyusul burung oleh gawean, burung oleh KTP. Yo alah. Ya cerak no, Mas. Sujud lah. Mengko bengi, Hah? nak sampean apa iso? Heeh. Tak teri. Apa? Apa bengi? Enek panganan. Apa? Jajan iya akeh. Oh, ya wis. Minuman sak jajan sak buah ono. Kok tak uncalno nang ngene bocah-bocah, wong-wong sing gak duwe panganan mau ngomong. Kene. Sing butuh jajan-jajan ngono. Heeh. Fotonen ya, Mbak, engko tak postinge. Bagi yang nggak dikasih Siap. makanan sama majikan deket-deket sini, Pos BB, Wancai, Norpoint hubungi saya. Ini ada bagi yang mau Siap. tak anterin bawa Wes, rumah. Panganan akeh daripada mesane sing dora duwe jajan. Ben, Dan apa adem-adem mah. ben pahalane akeh sampean. Aku kan mau Amin. lewat tok. Aku kan mau kecipratan teko sampean to. Aku kan mau kecipratan teko sampean ngono. Amin. Iya yo. Mesti perhati. Mesti perhati banyu, mesti perhati apa dak ya. Oh iya. Pokoke diciprati lho. Sampean minum ora? Ora, minum apa? Minum. Yo minuman keras Mas Oh, Yo. enek ta? Gak apa-apa. Akeh. Jajal. Gak apa-apa, bengi ya. Jam piro? Iya. Jam piro? Iya. Yo jam 8:00-an ngono ah. Oke ya, jam 8-an ya. Ngaji kok no panganan. Jam 8 aku nang nyampe kono ya. Iya. Oke.
oke. Kok tak aku tak isa-isa dikit. Mengko tak tatakno. Ya wis. Aku bengi. Wis pokoknya Oke. sehat selalu, muatur suwun Mbak, sampean istimewa pokoknya. Sami-sami Mas. Oke, Pak. Muga-muga aku Waalaikumsalam, Mas. ketularan dadi wong Oke. apik kok sampean. Pareng sembah nuwun. Assalamualaikum. Amin. Waalaikumsalam. Oke teman-teman, ternyata sejak saya jadi sales dulu itu orang kenal, orang tahu, dan ternyata orang percaya. Jadi ya sekali lagi bahwa kalau ada orang yang berprinsip bahwa temanku sedikit aja, aku nggak mau punya teman yang banyak, sangat tidak berlaku buat saya. Jadi saya berteman dengan siapapun, dengan apapun, dalam kondisi yang bagaimanapun, bahkan hantu blau, demit atau setan itu juga bisa menjadi teman kita. Sekali lagi sehat selalu buat teman-teman dan terus berbuat baik, karena perbuatan baiklah yang membawa arah kehidupan kita itu benar-benar bisa kita nikmati, kita syukuri dan kita rasakan. Kita berbuat baik dan keep in my video and see you next.